Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi wawasan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan ngayati lan mujudaken kapitadosan sawetahipun ing ngarsa dalem Gusti. Awit kapitadosan menika ingkang njalari kawilujengan kula panjenengan. Injil tansah paring pitedah lan kathah Gusti anggenipun makarya paring kawilujengan awujud bagas kasarasan luar saking bebandaning dosa lan panguwasaning setan menika nggih awit kapitadosanipun tiang-tiang jaman semanten. Mila kula panjenengan ing madyaning gesang pasrawungan jaman menika ugi dikersakake kados pundi kapitadosan menika dados pintu lan srana anggenipun gayuh kawilujengan bagas kasarasan saking Gusti piyambak. Waosan Injil dinten menika ugi tasih paring pitedah kados pundi tiyang ingkang gerah menika awit saking pitadose dumateng Gusti Yesus saged nampi bagas kasarasan. Lan anggenipun gerah ora mung sedina rong dina ning mataun-taun lan namung gepok Gusti Yesus lajeng mili kuwasa saking panjenengane saengga tiyang sing gepok panjenengane saged waras, saged sehat. Menika temtu pitedah ingkang estu luar biasa kangge kula panjenengan. Mung dumuk Gusti Yesus bisa waras. Lan kathah ugi lumantar sabda dalem Gusti menika nggih dayani anggenipun tiyang gayuh bagas kasarasan. Dadi ora kudu ndumuk, ora kudu nyenggol, ning namung mirengake sabda dalem Gusti menika nggih lajeng saged nampi bagas kasarasan. Ning ingkang penting saking sedaya menika kapitadosan, pengandel, keyakinan bilih mbuh sabda dalem, mbuh pakaryan dalem, mbuh pribadi dalem Gusti menika sumbering kawilujengan. Lan saking Gusti Yesus mili tuing nugraha lan kawilujengan. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngantika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabeh kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Markus bab gangsal ayat 21 ngantos dumugi 53. Nalika samono bareng Gusti Yesus anggene nitih prau wis tekan ing sabranganing sagara, akeh banget sing padha ngrubung Gusti. Dene Gusti jumeneng ana ing pinggiring sagara. Lan ing kono ana pangarsa sinagoga aran Yairus sing bareng weruh Gusti banjur sujud ing ngarsa dalem sarta nyuwun ngasih-asih. Anak kula estri sakit nemen meh tilar. Gusti, kula suwun rawuh numpangi asta supados saged waras lan wilujeng.
Gusti nuli tindak karo wong mau lan akeh banget sing padha ndherekake, padha suk-sukan ndesuk-ndesuk Gusti. Ana wanita sing wis 12 taun lara geraja getih, wis bola-bali anggone ngrasakake lara marga panggawene dukun warna-warna. Apa maneh kabeh deduwekane wis kanggo ragat medukun tanpa ana tanjane, malah kepara saya banget. Ngrungu bab Gusti Yesus, wanita mau nrenjel wong akeh nyedhaki Gusti lan gepok ageman dalem, awit ciptaning atine, anggere aku bisa gepok agemane wae mesti bisa mari. Saknalika iku uga getihe mampet. Wanita mau krasa yen lelarane wis ilang, nanging Gusti Yesus uga kraos yen ana daya sing metu saka panjenengane. Ana ing tengah-tengahé wong akeh mau Gusti tumuleh lan ngandika, "Sapa sing gepok sandanganku iki mau?" Para murid padha matur, "Panjenengan piyambak priksa, tiyang semanten kathahipun sami suk-sukan. Lah kok ndangu sapa sing gepok aku iki mau?" Gusti nuli mriksani ngiwonengen arep priksa sapa sing tumindak kaya mangkono mau. Dene wanita mau bareng sumurup apa sing dialami, banjur maju sowan karo wedi lan wel-welan sarta matur blaka suta. Lan Gusti paring pangandika, "Dipracaya angger, pengandelmu sing gawe warasmu wis mundura kanthi tentrem lan lestariya waras wiris." Durung rampung pangandika dalem Gusti, wis ana wong sawetara saka ing omahe pangarsa sinagoga sing padha metokake lan matur, "Ingkang putra sampun kelajeng, menapa perlunipun tasih damel ribetipun Gusti?" Nanging Gusti Yesus midhanget apa sing diaturake mau, banjur ngandika marang pangarsa sinagoga, "Aja kuwatir, ngandela wae." Kejaba Petrus, Yakobus lan Yohanes adine Yakobus, ora ana sing diparengake nderek maneh. Tekan ing omahe pangarsa sinagoga, Gusti priksa ramening wong padha tangisan lan sesambat sora, ora ana enteke. Gusti mlebet sarta ngantikani wong-wong mau, "Kok padha pating glembor, aja padha nangis. Bocah iki ora mati, mung turu." Nanging Gusti malah digeguyu. Sawise wong-wong diwetokake, Gusti nganti bapak lan ibune sarta penderek dalem mlebet ing senthong. Papane bocah mau diturokake. Tangane bocah mau nuli diasta karo ngandika, "Tali takum." Jarwane, "Angger aku dawuh tangiya." Sakala bocah mau menyat terus melaku awit umure wis 12 taun. Wong-wong padha njenger banget rame. Dene Gusti banjur dawuh wanti-wanti, "Aja nganti ana wong ngerti sarta ngandikani supaya bocahe diwenehana pangan." Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken kados pundi Gusti Yesus ingkang sampun populer sansaya kathah sing nderek panjenengane lan kepara suk-sukan pengen nyedak Gusti, pengen nyenggol Gusti, pengen gepok Gusti. Awit kados salah setunggal wanita sing nembe gerah geraja getih 12 taun ngasih entek-entekan. Mbok menawi kathah tiyang nggadhahi keyakinan nek nyenggol Gusti, gepok Gusti bakal tampi nugroho, bakal waras, bakal sehat. Mila kula panjenengan saged mbayangake kados pundi tiang-tiang do suk-sukan, kepara ya sikut-sikutan, senggol-senggolan. Lan kados pundi wanita sing geraja getih menika nggih berjuang rebutan karo liyane bisa ngepok agemane
Gusti lan merga ciptaning atine, merga keyakinan ing batine, wanita wau rikala gepok ageman dalem terus sehat, terus bagas waras. Lah menika lak temtu mukjizat sing luar biasa. Saderengipun dicariyosaken, wanita kala wau wis ngupadi sacara kamanungsan, sacara kadonyan kados pundi supados saged waras, ngasih merdukun, ngasih entek-entekan nggo mbayari dukun. Mila tumraping kula panjenengan, jaga kesehatan, nglestanturaken kesehatan menika penting. Ampun ngantos merga lara dadi entek-entekan. Ingkang kaping kalih Gusti Yesus ugi paring kasarasan lan nangekake tiyang sing sampun tilar. Inggih menika putrinipun pangarsa sinagoga. Menika termasuk ugi pangeram-eram sing luar biasa. Ana wong bisa nangekake wong mati. Mila simbah-simbah jaman rumiyin nyebut kuburan menika sarian, wong sing tilar menika mung sari. Sak wanci-wanci bakal ditangekake, ning sing nangekake sapa sanes awake dhewe nggih Gusti Yesus, kados sing dialami putrinipun pangarsa sinagoga. Mugi-mugi kula panjenengan sami kanthi kapitadosan, kanthi pengandel sing sansaya kuat teguh santosa, kula panjenengan nggih saged ngraosaken lan nampi nugra dalem Gusti mirungganipun ing sakmangke ditangekake saka pati nunggal Gusti wonten ing swargi. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.